Mlano sampean iki kadang kanca-kancane sampean ora patek Jawa. Mlano ra biyo ambek wong Jawa. Ambek wong Jawa. Biyen wong Jawa niku ya jubahan sing Islam, Beb. Jubahan kabeh kok panjenengan ngeten. Tapi berhubung wong Jawa niku nandur pari, gak iso digawe tan tandur. Mula jubah syar'i diketok, ketokan syar'i jenenge syar'un. Wong Jawa rada huruf ain duwene monggo bathong mula syar'un dadi sarung, saruan dadi sarungan. Mulane salafi ribut bab katok cingkrang niku lucu. Wong Jawa niku wis sarungan. Rasa mbok ributno bab katok cingkrang. Nek pengen cingkrang lintingen sing rada duwa. Nggih, nek pengen mlotro dono, lho ngono tok kok repot. Wong Jawa ne wis komplit ya Allah, wis tenang ae ning Jawa ne. Apa tumon, to reko semono akeh paling rukun ya ning Jawa. Lho sing ngene wis paling enak. Jam semene ngaji karo kikak-kikik ne gak wong Jawa apa tumon ora. Lengge agamane diragati dhewe nek ora wong Jawa apa tumon. Saudi agamane diragati negara. Suriah, Yaman, Libya agama diragati negara. Kene agama ragati dhewe karo wong kampunge dhewe-dhewe. Kok seneng nabi, ragati dhewe mulut. Mulutan diragati sekali mulutan iki 50 juta entek. Urung sangune habibe karo kyaine iki durung. Lengge entek coba. Coba kalau misalnya pembiayaan cinta pada Nabi dibebankan kepada negara, ya bongkok. Mangkane Saudi ora ono masyarakat menanggung mulutan. Mulo akhire sing ora nanggung mulutan bid'ah. Seneng wong yo ora nanggung mulut. Mulo cocok nek ono bid'ah rayuran. Ya ngono. Ning kene ora ditanggung Indonesia, ditanggung rakyat. Satu bulan Maulid niku rakyat nanggung biaya cinta Rasul berapa ratus miliar. Iku jeporo tok. Sampeyan hitung. Pakai hitungan-hitungan yang matematis, entek piro? Ben desa ngadakno, ben langgar ngadakno, ben pondok ngadakno. Iku nek bangsa setengah triliun niku entek iku satu bulan Maulid. Entek niku durung kok Muharram. Durung ko Isra Mi'raj, durung liyane, liyane durung khol. Ayo coba. Nggo napa? Mengenang jasa orang-orang saleh. Lemulakno sampean niku aja ngono. Coba nek ngono ditanggung pemerintah, bangkrut pemerintahe. Lho makanya kalau kita bilang cinta tanah air bagian dari iman, NKRI kita ngragati, biayai, mangkane santri kadang langgar elek wong entek dinggo acara mulut mulutan sing liyane wong pancen rame tuh belas duwike ya masjide gede-gede sekolahane ke gede rumah sakite ke kelo wong NU mendino dikengene entek nggo biayai negara tapi negara dengan ikatan seperti ini tidak mungkin akan kuat tanpa ada proses ikatan sosial cara N